sehat. Amin. Matur nuwun. Niki. Nggih, kanca-kanca pradangga wonten ing kanca-kanca pengrawit Monasukalaras niki jenenge nggih. Bapak Ibu ingkang sampun kapareng lenggah dinten menika ngrawuhi acara Jengleng Monasuka, tepuk tangan sekali lagi. Nah, kalian kula ajeng caos informasi woro-woro. Dinten niki mangke jenengan sami ingkang badhe dados seksi para calon-calon lurah, saatnya untuk sosialisasi. Mengke do digatake bareng-bareng nggih Pak Bu nggih. Nah, dinten niki acarane dinten niki. Malah menika kula ngaturaken matur nuwun sosialisasi lurah dinten menika mangke kula dipun tenggani langsung calon legislatif DPR RI ada Dr. Gigi Hajah Hanum Salsabila Rais MPA. Oh, atau akrab kita sapa Mbak Hanum. Keleresan kula niki dipun paringi jejibahan kali Mbak Hanum pokoke Mas Tejo jenengan iki pokoke sing tukang rawat sanggarku. Dados sanggar Monasuka menika kula ingkang istilahipun ngrawat saben dinten. Lan dinten menika mangke sosialisasi lurah desa mriki dipun tenggani ugi caleg provinsi Dapil Kulon Progo. Ada Mas Ahmad Bayaki Rais. Halo saudaraku. Wah, menika lho sosok remaja atau sosok pemuda yang bisa dikatakan pengertian. Karena apa? Kudune melu lenggah ngarep ning gandeng penonton akeh, beliau trimo neng mburi sing penting penontonnya seneng. Oh, keren. Ini tegese calon pemimpin sing pirsa kalian rakyat lan masyarakat. Amin. Oh, nuwun Mas Bayaki. Ya, mboten kesupen kula ngaturaken matur nuwun rawuhipun wonten caleg Kabupaten Kulon Progo Dapil dulur kula nang Pak Burhani Arwin, matur suwun Pak Burhan. Nggih, dadak. Oh, dapil kalih nggih. Oh, nggih, berarti dapil kalih leres nggih. Matur nuwun. Nika dadak teng kamera. Nggih. Mirip mboten? Dadak niku ya kaya menyerah. Matur nuwun sangat. Semangat, amanah, kuat, sehat. Amin. Nggih. Matur nuwun. Lan penonton yang ada di rumah menika mangke kersanipun rame supporter ingkang rawuh yang badhe mensupport calon-calon lurah ingkang badhe sosialisasi wonten dulur-dulur kula saking warga Sentolo mana? Wow, kathah sanget nyuwun pangapunten. Le ados wae jam pinten. Iki ketoke nang sing ora dugo pur parfum ambune iki. Parfum tok ambune parfum tok iki. Lan ugi mboten kesupen dulur-dulurku warga Kokap lan pengasih Kulon Progo pundi wonten? Bukanlah ya Allah. Mas Burhan matur nuwun lho menika rombongan kathah ingkang rawuh nggih. Lan mboten kesupen ugi ingkang lenggah wonten wingking menika tetangga-tetangganya Mbak Hanum yang selalu mensupport Mbak Hanum juga ibu-ibu PKK Pandean Sari Condong Catur Sleman. Matur nuwun sangat ibu-ibu PKK. Ya Allah, PKK menika singkatannya apa toh? Ayo, siapa sing pirsa? PKK. PKK kok taman kanak-kanak. Di TK. Oh, tak cium lho kowe engko. Oh, PKK kok malah taman kanak-kanak. Ayo, siapa sing ngerti anu singkatan PKK sinten ayo? Ayo, ora pirsa ta? Ayo, sinten ayo khusus ibu-ibu nek bapak-bapak jelas ra gabung nggih Pak nggih. Wong PKK menika ibu-ibu ayo. Apa singkatannya PKK? Apa? Tepuk tangan cerdas. Kasing mburi tiwang acung dhuwur, penjahit kathok kolor. Bukan.
Matur nuwun. Jadi memang dengan adanya PKK itu nanti insya Allah para wanita-wanita khususnya kaum ibu-ibu menika tidak hanya berpangku tangan, tapi dituntut ibu-ibu yang kreatif, kreatif ekonomi, kreatif pendidikan, kreatif le momong putra wayah ben istilahnya ora gur berpangku tangan ngatong karo wong lanang nggih mboten. Nah, itulah hebatnya sosok PKK di masyarakat. Tepuk tangan dong. Nggih, pokoke kula sak mangke ing mriki tetep arep istilahnya menjadi diri saya sendiri. Netralitas, tidak berpihak pada siapapun. Wae sing paling utama kula manut dawuhipun Mbak Hanum wae ngoten. Wah jan. Waduh. Mas Tejo. Kene Mbak Rini, mriki Mbak Rini. Yen pangapunten. Mila kula madosi panjenengan niki wau. Nyuwun pangapunten Bapak Ibu niki biyen pacar kula. Biyen. Lah nggih ra apa-apa ta mboten jodone ngono lho. Lah iya nggih wong pancen mboten jodone, sakniki dadi bojone calon lurah Pak Gatot. Yo. Mulane nggih sumbut to menika Pak Gatot gagah teng pecotot. Wo. Mbok ya ampun ngono. Ya. Elek-elek nika ya bojoku. Wong biyen ya awake dhewe cen tau cerak ya Mbak ya. Mboten napa-napa to Mas. Sing jenenge cah nom ya pacaran ki ya biasa. Ning wong udu jodone ana paribasane tresno ora iso duweni. Nggih, mboten napa-napa. Tresno ora kudu duweni. Wong jenengan biyen tak anteni ya ora nembung-nembung. Lah yo ate ngoweh aku. Oh, ora lek kok ora nembung, maksudnya iki yo Lah tari. kesuwen lho mengko aku dadi prawan kasep yo piye? Tari momen sing pas ngono lho. Riyen niku Mbak Rini kula nggih rumangsa dereng gadah pakaryan, dereng gadah pedamelan yo ora wani arep mengku wanita. Ngoten. Ngopo kok tumben mampir mriki? Ajeng preso. Niki debat lurahe sida mboten. Kok debat to nanti kaya kok ngarani jenengan ki lek ndika sing bener to. Jenenge napa? Maju-maju. Ora sang ndika kok debat nganti kaya. Lah kula niku Niki mboten debat Mbak Rini. Hari ini mangke mungkin ya beberapa jam lagi menika mangke kula kalian Mbak Anum persiapan menika sosialisasi. Ngoten kok debat. Oh, alah. Sosialisasi lurah, ya calon lurah menika. Kula ya mung arep nyiapke bojo kula. Lah ya wong kudune di mana-mana niku bojo ki ndampingi bojone. Wong bojo ora mangkat malah goleki kula. Nika lho Pak ya. Apa? Napa ya ora entuk wong kula butuhe karo sampeyan. Arep kaya bahasane anak-anak zaman sekarang. Apa? CLBK. Cinta lama bersemi kembali. Aduh. Ampun ngutek-utek Lho kan lho, ngenten ana rondone jarene lho. Ora ngono kuwi, sing wis ya wis panjenengan ki ora usah deleng-eleng. Lah coba kula tak takon, kok jenengan terus wong tim lurahnya aja masih nanti lho berangkate. Kok kowe unak-unuk dhewe niki ndak sing ngopo? Nek wong jaman saiki ki rak yo nganggo blusukan. Oh, ala ki sistem blusukan. Lah pun blusuk ping pinten kan, Mbok? Sampeyan ki lho kok ngono. Lah riyen to, nuwun sewu, biyen jenengan waktu dadi pacarku aja mboten aku to, nyen ki blusuk-blusuk kok dadi bareng bojo mager kok blusuk sak. Lah ya mergo dadi bojone Gatot kuwi. Pun kula iki takon tenan, gitu. Mbok sampeyan menika rak menapa meniki putrane Pak Lurah Dongkol. Nggih, kula anake Pak Lurah Dongkol. Mbok ora usah jago. Oke kowe saingane bojoku. Walah. Lah ya mengke suarane masyarakat niku rak ya ora penak to, Mas. Nggih, ngerti kula ngerti. Dadi jenengan lihat teko mriki niki istilahnya ngelingke kula, wong kula ki anake Lurah Dongkol. Mbok rasa jago lurah otomatis kok ndak suarane pendukung-pendukungnya bapak niku ngembyuk teng kula kabeh ngoten to? Lah nggih to ya ora penak engko nek ora nyoblos sampean. Ayu-ayu kok bareng dadi bojone Gatot aja bluk ya. Iki sampean kok dadi ngelek-elek wae to sampean. Lah ora ngelek-elek jenenge ki mbiyen wong ayu pinter lho, cerdas lho. Kok saiki kok ketone buntu nalare ngoten lho. Lah ya malah wis bener to niku wong kula ki arep ngarahke bojoku dhewe kok. Ngendikane jenengan menika leres, kula menika anake Pak Lurah Dongkol. Terus jenengan ki ketoke lho, ketoke dari suaranya dan nada bicarane ki ketoke wedi nek kalah saingan wong pemilihan kok wis wedi kalah. Lah apa nek ngono kuwi? Mboten kok
Dikala kula ki men kepengin piye ya jenenge nyethake. Saingane bojoku ki sapa wae ra ya termasuk sampeyan. Mbak Rini, kula menika ing mriki netral. Kula mboten jago. Wah. Wah, lah kuwatir. Lho, malahan. Oh. Monggo. Yen pangapunten, monggo. Kowe golek mantan. Nuwun Mbak Nom. Aja nesu to, Mas. Kono karo mantanmu aku taruh Mbak Hanum apa? Aja ngono. Wong aku ki mung arep Keren. Ampun suudon sik to, Mas Nah. Gatot. Wong niki wong Nyun pangapunten. kekancan Ayo. biasa kok. Para supporter, Ora para nesu. supporter menika calon-calon lurah Samosir. Mas Tejo, Mbak Nom. iki kula nderekke dua calon. Betul. Nah, dua calon lurah wonten mriki. Betul. Menika Mas Gatot. Kanthi gambare napa? Gatot Tiwul. Gatot Tiwul. Gambare Gatot Nggih, Tiwul. mengke sing dicoblos Gatot Iki Tiwul. gambare Gatot Tiwul. Nggih. Nah menika ingkang Calon kedua. calon kedua menika gambarnya adalah Bagor. Oh, betul. Oh, nggih. Cewu. Persegi panjang. Gambarnya Asmanipun kan kepaten persegi. Oh, dados ingkang calon nomor setunggal menika gambaripun Gatot. Gatot. Calon kedua Mas Persegi gambarnya persegi panjang. Niki. Lah. Nggih. Nggih, nggih Mbak Hanum tak matur Langsung, sekalian. nggih. Boleh, Tak matur. silakan. Mbak Rini ke sini. Nggih kula. Kono cerak om mantan kono. Aja nesu to. Aduh, Boten yen ngoten. ngapunten. Alah Mas, Nuwun kok ya ora sewu, ngono. calon lurah dari gambar Gatot. Nggih. Mboten sah curiga utawa tetah sujono cemburu. Jenengan kedah matur nuwun. Mbak Rini tindak luwih mruput Genahke. menika golek papan panjenengan, malah nasihati kula. Nggih. Amarga Mbak Rini menika duwe penggalian Mbak Hanum. Nggih, menapa Dumeh menika? kula menika istilahipun putra Lurah Dongkol, anake Pak Lurah Dongkol, nggih, Mbak nggih. Rini ngelingke. Mbok rasa jago lurah Mas, kok ndak Nggih. suarane ngebyuk neng kowe kabeh. Kula matur. Oh, nggih, nggih. Kula menika ngrumaosi. Najan to kula menika anak lurah sing notabene lurah menika lurah desa pilihan panjenengan kabeh. Nggih. Ning kula mboten umuk. Kula rumangsa umur kula dereng cukup, kemampuan dereng cukup dadi kula mboten melu jago. Oh, nggih. Dadi wau niki Mbak Rini tuh menggenahke Tak kira ngoten ya. lho, Mas. Tak kira arek Gatot. baleni kokoh. Pun saknika wekdalipun penyampaian sosialisasi visi misi dan program. Baik, Bapak Ibu, supporter Siap, harap ya, tenang, semua tenang, Harap tenang, harap kondusif. tenang. Pokoknya dukung calonnya dewe-dewe. Saatnya kita akan memulai sosialisasi. Apa? Sosialisasi. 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 Visi misi. Saatnya sosialisasi akan dimulai. Pertama Ya. dari Mas Gatot. Dari Mas Gatot silakan menyampaikan visi misinya, tepuk tangan. Saya mau sosialisasi lali. Pan sosial Alon-alon wae rasa. panjenengan sedaya kedah milih kula. Awit menapa menawi panjenengan milih kula tegese kula jenengan pilih. Lah iya. Mangke nek kula jenengan pilih tegese jenengan niku padha milih kula. Yes. Yes. Nuwun sewu bukan berarti mengganggu, langsung visi misinya. Mas. Program-programnya loh Mas Gatot. Program-programnya. Untuk masyarakat. Sing cetha, Pak. Ya masyarakat. Jogobaya paling ora sesuk takon Jogobaya 3. Oh, Kok Jogo Boyo telu ki piye ta? Jogobaya. Jogo Boyo ki jenenge Jogobaya telu. perangkatku. Kami tua sesuk umure sing 80 munggah. Lah kepiye kok Ben, oh, lha iya. Kami tua iki sing mosok. Lah nek sing nom-nom kami nom jenenge kami tua 80 munggah. Monggo ampun paduki Mbak kayak ngatur ke visi Oke. misine. Pokoke Ngayal, nek kamu nganti diam dong, diam. sampean mboten milih kula gelo. Matur nuwun. Yeay. Tepuk tangan. Nggih. tangan. Salah Baik. jengipun nggih. Salah jengipun nomor urut kalih Mas Mana? Persegi Panjang. Suara pendukung Pak Gatot mana? Wow. Kita ke calon lurah nomor urut 2, silakan. Kayak
kaya ngene kok arep dadi lurah. Bar pelantikan mlebu rumah sakit. Harap tenang. Harap tenang, harap tenang, harap Paslon tenang. nomor 1 harap tenang. Harap tenang. Mas sampean ra iso degek sethithik ngono to. Niki lurah niku Nuwun pun sewu Pak gendeng rada ngeten lho Pak. Men rada jejeg. Lho. Dek Tejo, Hei, pripun Pak? penontonnya ilang. Monggo, monggo, pun wiwiti. Monggo katuran menyampaikan visi misi seperti calon lurah nomor 1. Kami silakan mana supporternya Pak Pur? Wah, oke. Ya, waktu habis. Dereng sida. Kesuwen. Kok ndak awake dhewe dikira memihak salah satu. Hah? Kok bahane malah lucu. Undang-undang toh, Gian. Sang Hyang para tamu. Kakung miwah putri ingkang bagya mulya. Para pangembanipun Mas, nuwun sewu mengingatkan, ini penyampaian visi misi kok malah ndalangi manten. Niki niku sosialisasi rumangsane resepsinan kok. Sampeyan ki duwe program ora? Disampaikan. Niki lagi ajeng kula wacake. Ning ora usah ngoten kesuwen. Bapak Ibu, Wes jelas sing rawuh ki Bapak Ibu rasa disebut. Wes sing rawuh jelas Bapak Ibu, langsung visi misi. pun gek nyerah mawon. Nyerah. Dalu menika Wes ngerti nek iki. Oi. Sing penonton wis ngerti supporter saya sebutke dalu menika ngerti nek iki bengi sing udah subuh sapa? Saya sabar toh. Ayo. kula wonten mriki Wis ngerti. Mas, calon lurah tuh sing to the point. Ora usah sing wis ngerti sebutke. Ngerti nek nganten mriki sing ngono ning kebon sapa? benci aku. Kon gesek-gesek sampeyan misine. Joget. Nek kula kepilih Bapak Ibu sing mlebu rumah sakit gratis. Gratis ning Radio Bati. Kok ta? Sing mlebu rumah sakit gratis ki rumangsane yo. Ayo mlebu rumah sakit gratis wong tilik tanggane kok. Tegese sing medis, perawate, dokter niku ora dibayar kok. Sing ngajeng sekolah gratis. Ning ora diwulang. Sampeyan ki kaya le kepinuk. Bapak Ibu benjing adik-adik nek kula dadi lurah pendak minggu kula prekke. Sampeyan ki sing genah. Nek kebiyen ki nek minggu ki prei kok. Wah, iki ra niat dadi lurah iki. Wah, jan menika paslon nomor 2 menika calon lurah nomor 2 menika kita ganti dene denaminipun Dede Pak Pur. Terus Tony Boster. Hah? Artine napa? Waton muni ndobose banter nggih. Wes sampeyan wes bae. Lo Mbak Lia. Ngapa iki ana apa to, Mas? Lah Ora sampeyan trimo iki nek wong ndi? bojoku kat mau ngendika, le sosialisasi kok ora nek sing menghargai blas to iki piye to? Dek, kowe ora trimo? Ora trimo no, Ora Mas. apa-apa, aku yo ora kirim kok. Nek jenengan Urung sebagai kalah wis bojone Mas Pur mboten trima. Nika sing tukang motong-motong bojone nika nggih maneni. Lho, enek sing wani sak kecap, aku ora wedi. Sampeyan mau ning ndi? Lah aku ning mburi lagi umbah-umbah lho, Bu. Wong bojone pidato kok malah Lah mbah-mbah. tekne mau ya. Jenengan ra ngerti bojo kula prestasine juara siji lomba tumbak cucukan. Jer ngapa sampeyan arep ngopo? Apa nyatane misi-misine ya ora cetha. Rumah sakit kok njur arep digratiske. Apa rumangsane dokter ora dibayar? Bojone jenengan ajeng sosialisasi diputus-putus kali iki. Dikat-kat terus tembungan iki lho. Ya jahat niku ya jahat. menghargai to, Bu. Wong bojoku iki lagi arep sosialisasi. Arti harga yo ngono ya harga yo. Mbok aja kaya mengkono lho, kowe iki memani karo aku apa piye? Lho, nomor wae. Iki bojoku. Iki bojoku.
Wes. pilihan kok malah kisruh ngeten to. Aduh, aku suka keributan. Aku suka. Punten Pak Bayan. Pak Bayan iki kepripun to niku kula Iki iki pesen. Kula wedi Pak Bayan, kula mboten wedi kalih niki. Nggih kula ya ora wedi kok. Setone niki sosialisasi program. Nek sampean calon lurah bojon-bojon calon lurah kok njero bentak sirah niku pripun? Sampeyan niku dicontoh, ditulat karo wong sak kelurahan. Niki pripun kok Pak Bayan? Lah bojo kula nembe ajeng ngomong wis pun dikat-kat mawon le. Aku suka keributan. Aku suka. Tak kandhani nggih. Menghargai sama sekali. Calon Pak. lurah niku nek sing jeneng sosialisasi niku sesuk ngandhake programe apa kanggo Ah, kesejahteraane para warga. Nah niku Sing maneh betul. urung tuku duwe gamelan tekoke gamelan, ya ta? Sing maneh urung duwe jilbab tekoke jilbab. Aku njur malah do werna-werna ngandhake sing ora penting. Karep kula niku umpama geseh ki ra apa-apa ning rembukan apik-apik. Ah niku kok aduan ngene beden kula. Tunggal dene sampean Mbak Ning, sampean niku kan ibu menika. calon bojo lurah, Nggih, lho. calon bulurah. Sing mengkone dadi ketua tim PKK. ketua tim penggerak PKK kelurahan Ngriki. Kok njur until. Lah niku kula digodhog kok. Program Ramuto mlebu rumah sakit Lah, gratis dah iya. mulai 2 bulan pendem. Ya Mas. Ayo mlebu rumah sakit Pun. gratis. Sampean niki nek loro-lorone ora kena dikandhani ajeng loro-lorone kula dis. Aduh, kok dides mawon Pak Bayan. Baleni saka wiwitan mawon Oke, nggih. oke. Ngeten mawon, ngeten Kula mawon. penadol sak kedok ampun. Hop, ngeten mawon. Di sini Kula pernah ada omah lho, mboten, Pak. ngeten. Omah apa omah doro ya. Ngoten nuwun sewu. Pak Bayan nuwun sewu kanca-kanca calon lurah niki kula sing nengahi, nggih. Pripun? Pak Bayan mboten punya hak untuk melarang teman-teman mencalonkan lurah. Mbak Anu moderator Matejo juga netral di sini. Tapi kita kembalikan ke masyarakat kabeh sing milih jenengan kabeh. Sing apik sing endi kantor Kula. Mang milih kula. Gadak. Dados Gadak. Pur. Gadak. arep Pur. Gadak nggih Bu. Mari nggih, Bu. arep do sosialisasi calon niku sak geleme dhewe semua punya maksud tertentu, duwe tujuan sing apik kabeh. Tapi kita kembalikan ke masyarakat sing milih jenengan kabeh. Pilihane sapa? Pilihane sing pasti. Ojo istilahnya dikandak-kandak ke sapa-sapa. Pilihan demokrasi itu beda boleh, tapi berantem atau gelut jangan. Tepuk tangan buat semuanya. Rukun. Pokoknya sampean kabeh ora perli wedu. Ora. Perlu wedi, perlu. Oh, ya kuwi. Wes pokoknya aja do plero-pleroan sing menang aja umuk sing kalah aja ngamuk. Aja nganti do plerok iya. Pamriksa ing dalem lan para pamriksa ing studio perlu kawuningan bilih Jengleng Monosuka menika kasil tembayatan ing antawisipun ADTV, Umat Center lan Hanum Rais Foundation. Mugi kita sedaya tetep tansah sinanding kabagas warasan, urip ingkang mumangat lan salam rahayu. Nuwun, matur suwun.